Nggih, salam teman-teman yang warung gudang garam, Bu Sukis, Mbak Erni, kita rasanya Pak Tika ya. Pak Tika atur salam dumateng warung gudang garam, Mbak Sukis, so Mbak Erni. Ya, semisal malih kaki Mbak Sukis, so Mbak Erni, Bu Sukis, ingkang wonten warung gudang garam kita kan saking Pak Tika. Mbak sing dalu warung gudang garam. Nggih, semisal malih kangge Bu Sukis, Mbak Erni, yang wonten warung gudang garam saking Pak Tika. Nuwun. Apa setia nek lakon indik-indik ngidul indik-indik ngalor pengen kumpul ning jarang awor ngombe wedang cikire cilik sindir gak gelem goyang duwike balik indik-indik ngalor biru-biru atine bingung ra bisa turu indik-indikitan indik-indik kulon ora keturutan ora durung kelakon sandale gawa ngidul yen bakale ora kumpul indik-indik ngetan indik-indik ngulon wong kowe sing marai atuh cik jare kawong ditukel-tukel atine bingung pikire mangkel indik-indik ngetan indik-indik ngalor wis keturutan yo putih suwek lengane ditinggal mulai kari kangane indik-indik ngalor indik-indik ngidul lawang kowe sing marai Pak Dika yen ngalor balik ngidul saiki awor sesuk ora kumpul indik-indik menduwur indik-indik menisor nek pengen kesuwur aja sampai ngasor pitik Marati
mangsa wangku saluwalut misa tak sayang-sayang rino lan wangi gones rama marasu di ya patut lamun gones patut lamun sinuyo dan mreng sesama gotong royong padha nyambut gawe yen kowe san nang lelewat adat kok seneng lamin becik alu wong prasaja wong walengko baca lamin yen kowe ya seneng lamin gampang kena ing bebandu tumrape sarawungan baca kok daman lamin padha karo seneng citra